wabarakatuh. Ila hadratin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwaji wa dzurriyyati wa khulafa rasyidin Abu Bakar wa Utsman Ali radhiyallahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim من حضرته ومن الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والعلماء والصالحين من الملائكة والرسل وزين الشيخ القدير الشيخ بحسن وما في هذا الكتاب شيخ إمام عبد الرحمن بن أحمد وإمام الشهيدي رحمه الله تعالى ونفعنا بأولهم وبأولهم وكرمتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما إله إلا أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن مشارق الأرض إلى مغرب ومغربها وسنا بينهم أدنى جد وجباه ومشايخ وسنا ونخص إلى أرواح أهلي وأهلكم. اللهم اجعل قبورهم روضة من الجنة ولا تجعل قبورهم غفر النيران. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Di radio. An Abi Hurairah inggih kemudian. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah diceritakan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Muga-muga ridhone sapa Allah taala anu saking Abi Hurairah. Qala dawu sapa Abi Hurairah. Qala ngirdahuna sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi ta'ala satemene Gusti Allah taala iku mi'atu rahmah, iku ana 100 rahmah, 100 kawelasan anzala kang nurono sapa Allah minha saking rahmah mau mi'ata rahmah mau diturunna rahmatan ing kawelasan wahidatan kang siji alal ingsi ing atase manungsa wal jinni lan jin wal bahaimi lan pira-pira raja kaya wal hawa milan kegermetan nil ardi ing dalam bumi. Jadi Gusti Allah iki nurono rahmat ya. Satu rahmat iku sing sak rahmat iki siji iki diturunno kanggo menungso, jin, terus apa raja kaya sapi wedhus iku. Terus kegermetan sining jurone bumi. Fabiha maka kelawan wa rahmatan wahidan mau ya ta'atafuna padha welas-welasan sira kabeh wa biha lan kelawan rahmatan wahidan mau ya tarahamuna iki padha asi-asian sira kabeh wa takhara lan nyimpen wa takhara lan nyimpen apa rahmah nyimpen sapa Allah ya nyimpen sapa Allah tis'an ing 9 wa tis'ina lan 90. Dadi sing 99 iki disimpen karo Gusti Allah. Dadi sining donya iki cuma sak rahmat tok dikekno. Sak rahmat wis koyo ngene ya. Sing 90 disimpen 90 apane rahmatan kawalasane. Yarhamu melasi sapa Allah biha kelawan 99 mau ya. 99 iki diwelasno ibadahu ing kawulane Gusti Allah. Somben yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Dadi sing 99 dikekno somben nak ning dina kiamat. Berarti dikek swarga ya, berarti bener ngono ya, swarga banget nikmate ngono. Piro sak rahmat ning donya dibagi menungso jin
raja kaya kewan-kewan gegermetan ning jero bumi iku wis kaya ngene nikmate ya. Apa meneh somben sing 99 diwehno, masyaallah ya. Banget enake. Wong mlebu swarga banget penake. Sumaya muru mongko nuli merintah sapa Allah. Merintah Israfil ing malaikat Israfil alaihissalam. Merintah ayam fakho. Ing arep yen to nyebul sapa malaikat Israfil. Nafkhotan ing penyebulan. Nafkhotat so'akiyah ing penyebul kang lengerake. Jadi pertama sebul kelenger. Ayam fahu mengko nyebulne sapa malaikat Israfil. Wa yaqulu lan dawu sapa malaikat Israfil ayyatuhal arwahul ariyah. Pira-pira arwah al ariyatu kang pong padha kang udo. Dadi arwah-arwah sing udo. Ukhruji metu sira bi amrillahi kelawan perintah Allah. Kon metu soalnya apa ning jero alam kubur berarti jebudus kaya apa nangarane kayak jamur berarti kayak jamur gak kelambinan gak kelambinan tapi ora iso delok ya ngurusi awake banget angel ya padha nduangak kabeh ngene iku ya bar njupuk dhuwur iso nduangak kabeh ora iso ape wasi gak iso nduangak kabeh nunggu keputusane Gusti Allah. Lha iki apa? Arwah mau. Fayas aku mongko klenger. Klenger dah. Wa yamutulan mati sapa alus samawati sapa ali pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit bumi penduduke padha mati kabeh. Ilaman kejaba wong sak kang ngersakno sapa Allah taala. Yuqalu didhawuhna hum utai wong mau. Yiku asyhada iku wong-wong sing mati syahid. Wa inna mongko syuhada iku lahya uga urip inda rabbihim ing dalem ngersane pangeran. Inda rabbihim ing ngersane syuhada mau. Dadi dene iku urip ngersane. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Allah taala wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya alayah nurusna sira-sira ayat wala taqulu lan ora padha ngucap lan aja ngucap sira kabeh liman maring wong yuqtalu kang dipateni sapa man fi sabilillahi dalam bela agamane Gusti Allah. Aja padha ngucap amwatun iku kang mati. Aja ngucapno mati wong-wong sing bela agama. Tapi piye? Bal ahyaun bali ucapno isih urip. Al ayah terus sira iki ayate ning Al-Qur'an. Wa bil khabari lan dalam hadis ada Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ta'ala satamene Gusti Allah taala. Iku akrama iku mulyakno sapa Allah as-syuhada ing wong-wong mati syahid dimulyakno bi khamsi karamatin kelawan 5 pira-pira kamulyan lam yukrimu kang ora mulyakno sapa Allah ing karamat mau ahadan ing suci ahadan ing suci wala ana lan ora ana utai ingsun iku ahaduma iku utai salah sijine khamsah ma khamsah karamatin yen ana arwaha iku ana arwahal anbiya sak temene pira-pira ruwe para nabi iku yabidu iku njabut ing arwahil anbiya sapa malakul maut sapa malaikat maut mau sing njabut wa ana uta ingsun iku kadhalika iku kaya mengkono-kono penjabutan ning gone ruh-ruhe para anbiya mau
wa arwahu syuhada utai pira-pira roe para sing mati syahid mau iku ya yakudu iku jabut sapa malaikat malik menika malaikat maut ya jabut yang itu iku jabut ha ing arwahul amya sapa Allah taala wasani utek kami mindo iku annal amya iku sak temene para nabi iku yuhsaluna iku padha didusi sapa ambiya ba'da mutim ing dalem sawise ambiya mati ya didusi sapa doa ya wa ana utek sun iku kadhalika iku kaya mengkon-kono ambiya mau yang didusi wasyuhada utai para mati syahid iku yuhsaluna iku ora didusi sapa syuhada wong nak mati perang mati syahid iku ora usah didusi dikon nganggo sak baju-bajune sing berdarah kanggo saksi ya ora usah didusi. Nah saiki perange ora ana mati syahid ora perang karo wong kafir saiki merangi hawa nafsune dhewe-dhewe wasalisu ta kaping telu iku annal anbiya iku sak temene para nabi iku yakfanuna iku diulesi sapa anbiya ya diulesi berarti kafani ngene wa ana utaisa niku kadzalika iku kaya mengkon-mengkono anbiya wasyuhada utai pira-pira wong sing mati syahid wong sing mati syahid iku la yakfanu iku ora usah diulesi sapa wong sing syuhada dadi gak usah diulesi ati ya kelambenan apa sih dienggo perang mau niku ngubure ngono warabiu tega babate yen ana lambiya satemene para nabi kuwi semuna iku diarani sapa ambiya diarani almauta ing wong-wong mati wa ana utai suniku kadhalika iku kaya mengkono-mengkono ambiya mau yukalu didhawuhna mata kapundhut sapa Muhammadun sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syuhada utai wong sing mati syahid iku ahyaun iku pira-pira wong sing urip la yusammuna ora diarani sapa syuhada mauta ing wong mati jadi wong syuhada iku ora diarani mati tapi bal yuqalu balik didhawuhna apa ahyaun apa urip dadi urip ning alam kubur berarti wal khamisu utai kaping 5 ne iku ana lambiya iku sak temene para nabi iku yasfauna iku padha nyafaati sapa ambiya yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iki padha nyafaati para nabi mau karo umate wa ana utai suniku kadhalika iku kaya menawa ambiya mau wasyuhada utai pira-pira wong sing mati syahid iku ya yasmauna iku padha nyafaati sapa syuhada kula yaumin ing dalam saben-saben dina ning nyafaati ila yaumil qiyamati tumeka maring dina kiamat iki syuhada wa yuqalu lan tidawuna fi makna illa masyaallah ing dalem maknane lafat illa masyaallah kejaba wong sing dikersana Allah yakni ngersana sapa Allah iki yapko isih tetep sapa isna asara apa isna asara sapa bi rolas apane nafsan awa-awane rupane iki Jibrailu rupane malaikat Jibril iki urung dipateni wa Israfilu lan malaikat Israfil ya urung kapundhut iki wa Mikailu lan malaikat Mikail ya dereng kapundhut wa Izrailu kabeh menungso wis mati iki urung soalnya dikersakno Allah ini senyene wa Izrailu lan malaikat Izrail alaihi salam iki ora wa samaniyatun lan 8 nah 8 iki min hamlatil arsy wong 8 sing sapa pira-pira malaikat kang mikul aras iki apa dereng dipundhut karo Gusti Allah fatabqa maka tetep
insin kelawan tanpa menungso, wala jinin lan tanpa jin, wala setan lan tanpa setan. Dadi dunya niki ora ana menungso, ora ana jin, ora ana setan. Sing tetep mau wong rolas kok. Wala wasin lan ora ana kewan, kewan kesit. Semaya kulo makono ni dawuh sapa Allah taala, ya malakal maut, malaikat mati, ini sak temen ingsun. Khalaqtu iku ndadekake ingsun laka maring ira. Bi'adatil awwalina kelawan wilangane wong-wong kang awal-awal kabeh, wal akhirina lan wong kang akhir-akhir kabeh. Awanan ing pira-pira pembantu. Kita itu Gusti Allah pembantu. Wa ja'altu lan dadena ingsun laka maring ira kuwata ahli samawati ing kekuatane pira-pira ahli langit, wal ardina lan pira-pira bumi sapitu, bumi langit sapitu, bumi sapitu. Dikai kekuatan koyo ngono. Ini wa ini lan satemene ingsun iku albasu iku menganggoni ingsun ka ing ira al-yauma ing dalem iki dina, yaiku sobel ghadab ing baju apa bendu kebendun baju itu panzala moko nurunake sira bi ghadabi kelawan godhop ingsun, wasatwati lan cemeti ingsun ala iblis ing atase iblis alaihi laknatun, aliku tetep ing atase iblis laknatun utai oleh laknat. Niki dadi dikongkon nggawa baju kemarahan karena godhop terus nurono jenenge godhope mau turun aja dewe Gusti Allah cemetine diturono ning gone sapa sing dilaknat Gusti Allah iku iblis. Fadak mongko ngicipmono sirahu ing iblis al mauta ing mati. Ben iblis iki apa ngrasakno mati sing paling lara. Wahmil lan nanggung sira alaihi ing atase iblis miraratal mauti ing paite mati al awwalina ing wong kang padha awal-awal kabeh. Wong sing awal-awal kabeh matine piye? Iki iblis yo ngrasakno. Wal akhirina wong sing akhir-akhir kabeh iki iblis yo ngrasakno matine wong sing akhir, sing awal yo nyatane sing dionoan awal akhir ki minal ingsi saking manungsa wal jinni lan jin. Dadi manungsa jin iki sing wis mati-mati iku iki apa bakale dirasakno karo iblis. Dadi mati banget lorone ya ditanggungno ning gone iblis. Masyaallah larane as'afan kelawan piro-piro tikelan sampai tikel-tikel larane mudha'afatan kang ditikelake. Wal yakun lan becik ana sira maka iku sertane ira minaz zabaniyati saking malaikat zabaniyah. Apa sih ana apa sab'una alfan apa 70.000 makuli wahidin sertane ing dalam saben-saben suci silsilatun utai rante min salasila lado saking rante-rante neraka lado. Oh iki nggowo rante saka neraka lado. Iki sapa pembantune malaikat maut mau jenenge sapa Zabaniyah akeh pira 70.000. Masyaallah iki sing garang-garang nih. Fayunati mongko undang-undang sapa iki undang malaikat maut ngono ae. Undang-undang sapa malaikat malikan ing malaikat
Malik. Malaikat Malik. Yaftah supaya buka sapa malaikat Malik mau abwaban nari ing pintu-pintune neraka. Pintu-pintune kon buka. Pokoke siap-siap jenenge iblis apa dilebokno ning kono. Matine diajar tetean. Iki sapa iblis ngrasakno matine wong dhisik-dhisik ambek matine wong sing guri-guri. Payang zalu mongkon temurun sapa malakal maut sapa malaikat maut mau bisurin kelawan rupa launa doro lamun ningali ilaihi maring malaikat maut mau sapa alus samawati sapa pira-pira ahli langit wal ardina lan pira-pira ahli bumi lamun kok lali ahli langit lan bumi weruh rupane malaikat maut mau wal ardina asba'aya kang sapitu. Jadi langit sapitu, bumi sapitu. Iku umpama roh rupane malaikat maut ape jabut jenenge iblis. Lama dumong yakti padha mati sapa kulum saka sekabehane ahli samawati wal ardina mau. Berarti banget medenine iki malaikat maut. Tadi malaikat maut banget ganase medenine nalika jabut nyawane iblis. Jadi medeni wong umum kok roh tok le mati yo. Ahli langit, ahli bumi sing sak itu mati kabeh. Lagi roh yo. Urung jabut. Jadi medeni wong. Wayang tahi mongko tumeka sapa malaikat maut mau ila iblis maring iblis tumeka nggone iblis waya juru mongko nyekel sapa malaikat maut mau ing iblis nyekel zajrutan kelawan panyekelan wa idzan mongko dumajaan wa idza huwa monggo duwajaan wa utai iblis iku teman-teman kelenger sama iblis dicekel padha kelenger urung dijabut iki lagi dicekel karo malaikat maut boleh medine iblis ki iso berkutik walahu lan iku tetep duwe iblis mau khor-khoratun utai swara gembor-gembor bengok-bengok sapa iki iblis gak iso nglawan sapa malaikat maut lau sami'a lamun krungu sapa wong yang krungu sapa wong ing gembor-gembore iblis mau sapa sing krungu mula lamun padha krungu ing gembor-gembore iblis sapa ahli samawati sapa ahline pira-pira langit wal ardina lan pira-pira bumi kabeh ahli bumi karo ahli langit iki umpama krungu suarane iblis nalikane dicekel karo malaikat maut iki gembor-gembor langsung iku mongko yekti padha kelenger sapa ahli samad wal ardh banget nemene bengok-bengok kelaranan dicekel tok kelaranan iki sapa mau iblis klenger apa banget larane oleh nyekel sapa malaikat maut mintal khorkhorati saking mengkono-mengkono gembor-gembor apa nih antara khor-khor apa ya ngarane iki swara gembor-gembor ngono ya saya mengkono swara gembor-gembor mau wala bakal mauti utai malaikat pati ku yakulu iku dawuh sapa malaikat maut mau ya khabisu iblis kang jemberi la'adhiqannaka yakti ngicipake temen ka ingira apa al mautu mati saiki iblis al yauma ing dalam iki dina
Iki dina sampean kudu ngrasakno ngicipi mati. Walah ya. Kam ing pira min umrin saking umur adrokta kang nemu sira. Wa kam lan ing pira min kornin saking kelompok atau pantan adrokta kang nyasarake sira. Pirang taun pirang umure wong sing mbok temoni mbok sasarno pantan-pantan mau wis pira wae. Saiki sampean kudu ngrasakno pencabutan nyawa masawa. Qala dawu sapa rawi sing riwayatno kaya Rabu ana sing sebagian riwayat iki nyeritakno kaya Rabu nalikane malaikat maut iki teka. Kaya Rabu mongko melayu sapa iblis iblis melayu ilal masriki maring tanah wetan. Wa idan mongko dumadakan utawi wa idan huwa mongko dumadakan utawi iblis iku malaikat maut wa iblis dumadakan utawi malaikat maut iku ing dalam sandinge iblis mara ning jagat wetan idep-idep malaikat maut wis ning kono. Malaikat maut iki gedene pelu dari ning ndi iso ya. Wa ya Rabu lan mlayu meneh sapa iblis ilal maghribi maring tanah kulon. Anggite ora kecekel, ben ora kecekel tanah kulon. Faidan wa maka dumadakan utami malaikat maut mau iku ing dawuh iku dene sandinge iblis. Mlayu ning ndi wae ya malaikat maut ning sandinge. Ngene ku terus menerus palaya zalu mongko ora gingsir-gingsir sapa malaikat maut mau. Ora gingsir-gingsir ku terus menerus ila haitsu harba iku temeka sekirane padha mlayu sapa iblis mau. Yaku mung ngadeg sapa iblis iblis ngadeg fi wasati dunya ing dalem tengah-tengah dunya. Wis gak iso mlayu saiki ning tengah-tengah dunya. Inda qabri Adam ing dalem sandinge kuburane Nabi Adam alaihissalam. Ayaqulu maka ngucap sapa iblis ya Adamu oh Nabi Adam min ajrika saking arah sira sirtu dadi sapa ingsun wa jisman lan wajiman atau wajiman ya wajiman lan dibalangi berarti rojiman itu ono roh aja sirtu jadi sapa ingsun rojiman iku dibalangi aku iki dibalangi malunan tur dilanati wa matrudan lan padha ditolak. Kaya kulo mongko ngucap sapa iblis laisa la apa iki? Wah pas raket ya. Labi to apa bil kalalibi berapa? Bil kalalibi. Nggih, mang di iblis. Oh, belancangan masyaallah. Malunan wa matrudan fayaqul mengucap sapa iblis ya malakal maut mengucap iblis ya malakal maut oh malaikat pati bi ayyi ka'sin kelawan andine gelas taski ngombeni sira ingsun banget kelake malai apa iblis nalikane ape dijabut nyawane iki takok gelas tapi tinggu ngombe bi ayadabin kelawan endine siksa takbidu jabut sira ruhi ing roh ingsun iki omongane Gusti payaqulu mongko ngucap sapa dawuh sapa malaikat maut mau bika silado kelawan gelas neraka lado wasairu lan neraka sair iki ombe neraka lebih ape sair wal iblis mutai iblis iku yakong iku tumiba sapa iblis mau piturabi ing dalem marrotan kelawan saambalan ba'da marrotin ing dalem saambalan kang liya hatta idza kana sehingga nalikane ana sapa iblis
ana iku fi maudhi'in iku ing dalem panggonan alladzi kang hubito kang nurunake sapa iblis fihi ing dalem maudhi' ing dalem panggonan mau walu inalan dilaknat sapa iblis alaihi ing atase maudhi' tempat dekne pertama kali diturunno dilaknat karo Gusti Allah iku iblis. Qad sebat teman-teman disoake alaihi ing atase iblis apa az-zabaniyatu sapa malaikat zabaniyah bil kalali bi kalaman pira-pira tombak. Malaikat zabaniyah dituai tombak karo Gusti Allah. Barang iki tombak fayakhudu mongko ngalap ing iblis sapa zabaniyatu sapa malaikat zabaniyah mau. Wayat anunahu lan padha numbaki sapa malaikat zabaniyah iblis ditumbaki kelaran rakarwane jerit-jerit bengok-bengok hayapka mongko isih tetep sapa iblis mau fin nazai ing dalam pecate roh dekne nazak ora mati-mati isih ditumbaki terus karo malaikat zabaniyah mau pembantune malaikat maut. Akhirnya wafi sarqaril maut lan ing dalam sekarat pati masya Allah. Ing perkara sakang resana sapa Allah. Al-bab tsani wal isrun mutai bab kang kaping 21. Iku fidrik fana'il asya iku ing dalam nutur rusake pira-pira perkara bi amrillah taala kelan perintah Gusti Allah taala. Yumaru diperintah sapa malakul maut sapa malaikat mati yen ayyufniya ing arep yento ngrusak sapa malaikat maut mau al buhara ing pira-pira segara perintah ngrusak segara kama qala kaya le dawuh sapa Allah taala kullu shay'in halikun illa wajh kullu shay'in kabeh sesuatu iku halikun iku bakal rusak illa wajhu kejaba dzati Allah kabeh bakal rusak. Lah iki segara dirusak sik payati mongko nekani sapa malaikat maut mau ilal du'ari maring sira-sira segara mau payaqulu mongko dawuh sapa malaikat maut mau konding kondot teman-teman wis tutup apa mudanuka apa mangsa ira wis tutup segara mangsam apentek iki fayaqulu mongko matur apa al-bahru apa segara matur karo malaikat maut idan ngidinono sira ngidinono jenengan limaring ingsun hatta anuha sehingga nangis ingsun ala nafsi ing atase awak ingsun segara pengen nangis moncene ya makhluk Gusti Allah segara gunung iki makhluk kabeh langit bumi kaya kula mongko ngucap sapa mature ngucap sapa segara mau aina amwaji aina iku ing dalam endi amwaji utai pira-pira ombak ingsun ombak pundi kok wis gak enek lho iki takon wa aina ajaibi lan iku ana endi ajaibi utai pira-pira gegawaan ingsun gegawaanku kok ya ora ana wakut jaa lan teman-teman teka teman-teman mesti teka apa amrullahi apa perintah Gusti Allah wis soalé wis teka titi mangsane fayasiku mongko jerit alaihi ing atase bihar segara mau jerit ana apa dijabut sapa malaikat maut sapa malaikat pati mau jeritane sohatan kelawan jeritan wa kana ma'a an kaya-kaya sak temene banyu
ha ing bihar mau segoro-segoro mau iku lam yakun iku ora tenemu apa makblas ora temu ora ana banyune semayati mongko nuli teka sapa malakal maut mau ilal jibali iki wis bar berarti nekani ning gone ilal jibali maring gunung saiki sing ditekani gunung kaya kulo mongko dawuh sapa malaikat maut mau tingkah teman-teman wis tutuk apa mudatuka apa mangsa ira wis tutuk mangsam gunung iki wis entek mangsane kudu ya jeblos kabeh berarti mati kaya kulo mongko matur sapa amal jibal apa gunung mau dan ngidina ta jenengan limaring ingsun atta anuha sehingga nangis ingsun alam bidfi ing atase awak dhewe ingsun akhire gunung nangisi awake dhewe fataqulu mongko ngucap apa gunung mau aina iku ana ing endi suudi utawi unggah-unggahan ingsun dhuwurku sing ndi serene iki wae nalane iku ana ndi kuwati utawi kekuatan ingsun aku jejeg kuat ora goyah blas saking ndi rono wa qad ja'ala teman-teman teko apa amr wa ya apa perintahe Gusti Allah akhire fayasihu maka yo jerit apa jeritake sapa jerit sapa malaikat maut mau alaiha ing atase gunung dijeriti karo malaikat dicoro dibengok karo malaikat maut sayahatan kelawan pembongokan lan jeritan pada dubu mongko ajur apa gunung mau wala gununge ajur dibengok karo malaikat maut mau duwane kaya apa cek sampai ajur wong bengoke gunung gede-gedene kaya ngono semayati mongko nuli nekani sapa malaikat maut ma ilal ardi maring bumi ayaqulu mongko dawuh sapa malaikat maut ing kondot teman-teman mus tutuk wis entek apa mudatuka apa mangsa ira apa mudatuka mangsa fataqulu mongko ngucap apa lardu apa bumi idan mugi ngindini jenengan maring sun atta anu hasaiga nangis ingsun alam nasi ing asaya awak dhewe ingsun njaluk izin karo malaikat mautmu nanti ulu nafsin hilang roh soal kamu waduh nekani bumi mang ya terus nangis mau jadi bumine melok nangis neh kata kulo mau ngucap aina muluki aina iku ning dalem endi muluki utahe pira-pira kraton ingsun awa asjari lan pira wit-wit ingsun wa anhari lan pira-pira kali ingsun bengawan ingsun dadi cara ngono bumi iki wis gak ana kratone gak ana wit-witane wis gak ana apa kali-kaline gak ana wa anwa'in nabati lan pira-pira wernane cecukulan fayasikum maka bengok alaiha tajrid alaiha ing atase ard mau bumi mau sapa malakul mauti sapa malaikat mati sayhatan kalawan pembongokan patata sakata mongko padha rontok apa haitaluha apa pager temboke ya ard ya berarti siki mau apa bumi pager temboke ard watahuru tak tondon watahuru lan dadi jero
lan dadi jero-jero apa uyunuha apa pira-pira sumbere bumi mau. Dadi sumbere gak ono banget jerone. Semaya saat mongko nuli munggah wis bumi entek pisan. Barang ono munggah malaikat maut mau. Semaya saat mongko nuli munggah sapa malaikat maut ilas samai maring langit. Segilian langit. Kaya siku mongko jerit sapa malaikat maut mau ngok ya patang kasifu mongko dadi grahana apa asamsu apa srengenge wal qamaru lan rembulan ambek srengenge padha grahana iki kena apa jeritane malaikat maut wayatana sarolan dadi rontok apa anujumu apa pira-pira lintang padha ceblok kena bengoane malaikat maut cuma yaqulu mengkono ni dawuh sapa Allah ya malikal maut o malaikat pati mantap kiaman uti sapa wonge iku bagia man bagia man uti sapa iku bagia iku isih kari bagia iku isih kari sapa man mau min khalqi saking makhluk ingsun fayaqulu mongko matur sapa malaikat maut ilahi duh pangeran ingsun anta utai jenengan iku al hayyu iku zat kang gesang alladzi zat la yamutu ra mati apa alladzi bagi sakeri sapa Jibril sapa malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan malaikat Israfil wa hamalatul arsy lan malaikat kang mikul arasmu jadi Mikail apa Jibril Mikail Israfil ambek hamalatul arsy iki isih urung dijupuk karo Gusti Allah urung dipundhut wa ana utai ingsun iku abduka iku hamba jenengan ad-dhaifu kang apes wa yaqulu maka dawuh sapa Allah taala ibrit jabuta sira arwahahum pira-pira ruhe malaikat Jibril Mikail Israfil malaikat lamsi yes kaya pitu mongkon jabut sapa malaikat maut arwahahum ing pira-pira ruhe malaikat Jibril Mikail Israfil lamsi cuma yaqulu mongkon lidawuh sapa Allah ya malakal maut wa malaikat pati alam tasma ana ta murungu sira kauli ing dawuh ingsun apa ke gak krungu dawuhku malaikat maut kullu nafsin dha'iqatul maut kabeh sing duwe nyawa iku kudu ngicipi mati ya termasuk kowe iki yo mati kudune iki sapa Gusti Allah malaikat maut kan urung mati wis jabut nah iki karepe malaikat maut kudu yo mati piye jabut dhewe berarti wa anta uti sira malaikat maut iku ya khalqon iku makhluk min khalqi saking makhluk iso mut mati sira anta ya sira kaya mutu mongko mati sapa malaikat maut akhire diucapi karo Gusti Allah ya mati mati oke makhluk padha wae wa bi khabari akharan ing dalam hadis kaone Jemaya muru mongko nuli merintah yu ing malaikat maut ana sing riwayat liya kene hadis liya iki ceritane ngene merintah malaikat maut sapa Allah bikabdis apa bikabdi ruhi nafsi kelawan jabut ruhe awak dhewene malaikat maut iki ceritane ngene yo jabut awake dhewe kaya ji mongko nekani sapa malaikat maut ila maudhi'i bina jannah wan nar ing dalam panggonan enda apa ila maudhi'in maring panggonan bainal jannati ing dalam antarane swarga wan nar antarane swarga neraka dene ning kono api jebut awake dhewe wa ya ta'alulan dadekake sapa malaikat maut basarahu ing peningale malaikat maut ila samai maring langit madhep mendur wa ya zaulan jabut sapa malaikat rohahu ing ruhe malaikat maut nalikane awake dhewe dijabut payasihu mongko jerit sapa malaikat maut
soihatan kelawan penjeritan wahidatan kang siji. Iki murid sapa malaikat maut. Ternyata loro sih. Jerit dhewe. Lah nak ngono laukanat lamun ono apa al khalaiqu apa pira-pira makhluk kulluhum ya sakabehane makhluk fil hayati ing dalam urip lama tu mongko yakti padha mati sapa khalaikmu umpama ana makhluk ya mati roh penjeritane sapa malaikat mautmu min sohati saking panjeritane malaikat maut banget banter jerite manipun soalnya bab loro dijabut dhewe ya loro akhire ya semaya kulo mengkono ngucap sapa malaikat maut mau law alim ta lamun kok weruh ingsun anna fin nazai roh sak temene iku tetep ing dalam pencabutane roh hadis siddata ing iki rekoso ternyata larane kok ngene dicabut. Aku umpama kok ngerti jare malaikat maut. Umpama ngerti kok ngene larane. Lakun tu mongko yakti ana sapa ingsun ala qabdi arwahil mukminin ing ngatasé jabut pira-pira wong mukmin iku aswaqa luweh welas. Nak jabut aku yo lon-lon karo apa? Wong-wong sing iman. Soale lorone pol. Semaya mutu monoluri mati atau kapundut sapa malaikat maut akhire kapundut falayabqa mongko rano tetep sapa ahadun sapa siji kabeh mati wa fi khabari akharan ing dalam hadis kaweneh yaqulu dawuh sapa Allah taala idhab lunga sira wis lunga ana hadis ngene wa mut lan mati sira bainal jannati ing dalam antara swarga wan nariran neraka Faya mutu mongko mati sapa malaikat pati maut gunaka ing dalam mengkono panggonan antarane swarga lan neraka wala yabqalan ora ana sing keri apa saen apa suci ghairullahi sak liyane Gusti Allah cuma Allah sing isih langgeng tetep patapeki mongko tetep apa dunya mengkhoroban iku serena pengenduna arane rusak orban rusak masya Allah maik perkara kang ngersakno sapa Allah taala al-babu salisun wa dzikir ma yaksuru wa malaik wa alam insyaallah sampai diterusno meneh iki sampun selesai 10 hari angin kaula ngaos daqail akhbar menika mungkin sedaya pun saged barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya lan dhateng keluarganipun kula sedaya amin Allahumma amin lan benjing ngaosipun menika tarhib inggih Bapak Ye Mukhlisin saking kula menawi wonten sing klintak-klintik kula anggen kula ngaos menika kula nyuwun ngapunten sakatahipun soalnya menungso ora lepat saking kesalahan yang menika monggo kita ndonga mugi barokah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala subhana rabbil alamin ya nur sama'al ardi ya ardi sama'al wa ya arrijal Allahumma nas'aluka ya Allah Allahumma nas'aluka ya Allah bi barakati astaqil akbar sallimna min afati dunya wa min akhirah sallimna min afati dunya wal akhirah wa barakatan fil umri wa barakatan fil rizqi Allahumma ya Allah maghfir lana warhamna anina wa likafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin Allahumma sallimna wa zidna wa ahli baitina wa auladina wa tilmidadina wa ahfadina min ahli ilmi wal ridha wal qana'ah wal hududana wa sa'ata wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah bi barakati ya latif ya latif ya latif ya latif
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء ويعز نسألك إلهنا أن ترزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا بنا اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Terus bijing ngause terhibatan